Nembang. Yo. Coba nyuwun pambiyantu karo Genduk Umi Hafifah. Wah iya. Men jumeneng engko ditembangke ngangge supot ya kuwi panas-panas mlaku. Heeh. Mumpung sowan ning Laladan Mediun, mesti yen tembang iki akeh piyayi Mediun sing do apal. Ya. Monggo Bapak Ibu mangkin nembang bareng-bareng kalih Umi Hafifah. Yo. Mediun Jakarta. Dados. Monggo sareng-sareng Bapak Ibu. Panas-panas mlaku ora ngono payung sendale diseret drama ame Surabaya geger fungsi dua kali ya. Oh, oh, oh. Coba nduk Umi, gandeng iki sowan ning Mediun tertembang iki doa untuk seluruh masyarakat Madiun. Mula ning mburi mau lek enek Mediun Jakarta janji rukun tetep merdeka, ngono to? Nggih. Ah, kaya ngono kuwi. Coba sampean bisa berwawancara atau matur karo Bapak Ibu supaya nembang bareng iki mesti apal piye iki ne. Ayo, njal. Nembang bareng nggih, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, Pak, Bu, nembang bareng nggih. Nggih. Tasih kemutan mboten, Pak? Ibu-ibu kemutan? Nembang bareng nggih? Nggih. Sinten mawon ingkang kersa nembang mugi-mugi kula dongake rejekine kathah, umure panjang. Tanpa instrumen, coba yo sareng-sareng kalian Umi. 1, 2, 3. Panas. Panas. Tepuk tangan luar biasa Piyayi Mediun elok nyeni budaya tenan. Angel golek penonton kaya ngene iki. Ah, temenanan. Wis, sakniki sisan damel Nduk dikeki bonus. Pripun? Lek enten bapak utawi ibu sing kersa minggah panggung apal nembang kene iki kula sangoni 200.000. Ayo. Monggo Pak, Bu. Nggih. Siapa cepat Maju, dapat. maju, Ayo mriki. Langsung maju. Nggih, ayo 200.000. Monggo maju. boleh, Mas ya boleh. Langsung maju mawon, maju mawon. Nggih, nggih. Boleh dua orang, boleh dua orang, boleh. Dua orang boleh, Yo, dua orang iki boleh. Mase ben rene, ya iki. Ah, nggih. Ah. Pundi, pundi. Nggih. Ah, Piyai Putri iki. Aduh, nggih. Ah, nggih. Nggih. Monggo, nggih. Yoga enggak boleh, Yoga. Nggih. Nggih. Siji, loro, setunggal pira iki? Siji, loro, Kalih. telu. Nggih, ngapunten sing sanese. Lho, Mbah, jenengan nggih badhe nembang. Mriki pisan, ra apa-apa, mesake. Ayo kadung rene. Ayo coba kaya apa. Nggih. Mas, asmane sinten jenengan? Nama? Mas Dendi. Oh iya, nggih. Oh jenengan barang. Beh, 200 ping 5 boros ngono iki ngomalian. Mboten napa-napa, pon mriki. Hop lho nggih. 5 cukup. Nggih, 5 cukup mriki. Sekawan, Pak. Eh? Sekawan. Siji, loro, telu. Wah, papat alhamdulillah. 800. Ayo nggih. Nah iya, Pak Darno mangke kula mangijoli lho, Pak. Nggih. Ayo, Om, iki padha nome ditakoni iki Mas iki, ayo. Nggih, naminipun sinten, Mas? Mas Dendi. Oh, Mas Dendi. Pidalem saking pundi? Saking Dempelan. Oh, statusnya napa? Tasih jomblo niki. Oh, jomblo. Sami niki nggih, tasik koplo niki nggih. Nggih. Oh, nggih. Sampun. Kon nembang sik no. Oh, kon nembang, langsung nembang mawon. Langsung, Langsung nggih. nembang mawon nggih, Mas. Yo, 1 2 3 yo. Panas, panas. Oh, oh, oh. Pak, setunggal. Mbah, sabar riyen nggih, Mbah nggih. Gentosan nggih. Ayo. Gentosan. Nggih. Nadane dipaske, Um, kei nada. Panas, panas. Mlaku ora nggawa payung. Bapak Ibu keplok bareng, Pak, yuk. Sandale diseret, dlamakane mantung. Surabaya geger, ngungsi ning Madiun. Madiun Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Tepuk tangan Mas Dendi, cah enom lho apal elok luar biasa. Aja-aja dalang sampean. Boten, Yoga, boten. Copet apa? Ya Om, dicaske Om. Wah, nggih. Monggo Mas Dendi. Pun Matur nuwun Pak Yoyo. Sami-sami nggih. Nggih, saged diaturke Bu En. Nah, jenengan saged pinarak. Nggih, salaman mboten kalih Pak Dalang. Nggih, monggo mriki. Ah, ndang entuk jodoh ya, Mas. Nggih. Umi disalami Umi. Kula salaman. Nggih. Salaman tambah 50. Iki apa to ki? Lho ngenyang. Iki arepe nyanyi apa rentenir kok tambah 50. Mbah Kakung, asmanipun sinten, Mbah? Asmanipun sinten, Mbah? Tiakan Umi kena. Mbah Sarni. Mbah Sarni saking pundi? Sarjana seni. Ngadirjo. Nggih. Saking pundi? Ngadirjo. Ngadirejo mriki. Nggih, nggih. Monggo, Mbah, monggo. Monggo. Panas. Panas panas mlaku ora nggawa payung. Srandale diseret, dlamakane mlentung. Surabaya geger, ngusi nang Madiun. Madiun Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Cakep. Luar biasa. Nya Om dicaosne Mbah Sarni. Sarni sarjana seni. Nggih, terima kasih panjang yuswa nggih, Mbah. Nggih. Nggih, monggo, nggih. Mike, nggih. Lah iki sinten takoni Om, iki Om. Asmanipun sinten, Bu? Mbah Tuti. Oh, sampun Mbah. Nggih. Oh, nggih, Mbah Tuti. Saking pundi? Jakarta. Pundi? Bu. Jakarta. Bu Tuti, niku mikir rada cedhak ngen tutuk. Ketoke wis sepuh terus gila karo mik jenengan ora. Ancene. Ancene nggih. Monggo, ayo. Wis ketuweken. Langsung nembang mawon. 1 2 3. Panas panas mlaku ora nggawa payung, sandale diseret, dlamakane mlentung. Surabaya geger, ngungsi ning Madiun. Madiun Jakarta, janji rukun tetep merdeka. Wah, jogete jenengan apik apa nek ditambahi sekop. Tambah. Pun. Oh, tambah mboten tambah niki. Mboten, iki Ya Allah, kena nggo ongkos kereta. Mboten, iki malah Pak. duitku malah kurang peh iki kakean iki. Ditransfer mawon nggih. Aja. Reken. Sampean bareng ngono kuwi malah rumangsaku malah kaya kotak amal. Lho, lah niki pun anu persegi 4. Nggih, matur nuwun. Kaya kotak amal. Semono sik kemayu nom-nomane mesti ndak umum lho iki. Matur suwun, salaman katanya. Salaman kali Pak Dalang. Nggih, matur nuwun. Panjang yuswa sehat gitu. Amin ya Allah. Nggih. Nggih. Matur suwun. Nggih. Nggih. Kopen. Dimong, Bu. Dalek nggih. Keng mriki tebih mboten dimong? Mboten, kula wau mlampah. Pun nate mirsani Cahya Kuntadi mayang. Ben dinten kula presani wonten TV. Tak kira ki nusul aku neng ndi-ndi ngono bae neng TV. Nggih, teng TV, Sakti TV, Pak. Sakti TV. Siang napa dalu? Siang. Jam pinten? Jam 12. Jam 12 Sakti TV wayangan dalange sinten? Napa kae? Dalange sinten? Dalange sinten? Pak Cahyo. Kunadi. Dengan dalang Ki Cahyo Kunadi dari Semarang. Nggih, monggo Bu, sapa mau? Bu Tami. Bu Tami 6. Panas-panas mlaku ora gawe payung, srandale diseret lamun Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Nggih. Tasik nuwun sewu Mbah Kakung, tasik Bu Tami. Pun seda. Mboten wonten nggih, sampun. Taun pinten sedane? Ampun enten 12 taun. Lah jenengan mboten rabi melih? Mboten. Putu, putra pinten putra? Putrane sekawan. Putu? Putune 12. Poh. Sak tim bal-balan turah siji wi, ayo. Panci nggih kok. Saestu. Lah nggih, nggih. Saestu. Sehat panjang yuswa nggih. Amin. Niki wau pun kula sangoni to niki wau. Derek. Lali aku. Jenengan niku nggih ngoten. Aku lali tenan e. Oh, bendina didelok lho kok yo. Kula gur ndelok ora nanggap e, Dik. Lah mboten gadah duit. Ah, mboten. Kula mang dongake sehat. Amin, kula dongakne sehat. Panjang umur. Sedaya panjang umur. Anggen kula omah-omah kalih Bu Kesi jenengan dongakne. Nggih, sedaya. Nggih. Mriki, niki. Nah, mriki Bu. Nggih. Nggih. Monggo niki mangke kagem napa? Kangge jajan mawon. Mosok wis sepuh arep jajan sempol, Dik. Lah kangge napa kok nggih. Monggo Bu Tami, sehat selalu, panjang yuswa. Matur suwun. Nggih, sami-sami. Tetep nggih mirsani teng Sakti TV nggih, Bu Tami nggih. Ah nggih, luar biasa, matur nuwun. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu yang telah tampil pada malam hari ini, luar biasa elok temenanan. Nggih, nggih Bu Tami matur nuwun. Wis jan dompetku iso ruwesik malian iki. Ya saiki awakmu Nduk Umi Hafifah iki. Ana sing ngersakake ya kuwi sesideman bawanana coba kaya apa. Ya nggih. Umi Hafifah. Wiwitane anderek sang peke priya budaya Nano sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung. Saking wukir swara kurang premana ning wasis marang bendara tiah sulestya pijer ngincangake terus tresno sesideman. Tembang sesideman menika ugi dipun pundhut dening Mbak Dian Emi ingkang dalemipun menika depan panggung Pak Dalang nggih, dari IG Dian Emi Hong Kong. Wah nggih nggih menika Mbak Emi sampun kula aturaken sesideman ingkang nembang menika Mbak Umi Hafifah. Ya Nduk. Urip ana Warso karo Mbak Tatin Titot. Wah iya, cocok yen ngono. Coba diwiwiti saka Mbak Elisa luwih dhisik. Iya. Dikurmati cok mawi tembang lawas gethuk. Ya. Support untuk Elisa Orcarus Alaso. Coba kaya apa? Yo Mas Noval, tarik. Yuk. Elisa Orcarus Alaso. Bukan kaleng-kaleng. Sore-sore ayo kanca, Ayo kanca Awas. Terima kasih. Para penonton, tepuk tangan yang meriah untuk Elisa Orcarus Alaso hadir bersama kita. Kok aku kaya binatang sirkus toh? Kok kaya binatang sirkus? Kok iso sirkus? Ini adalah penghormatan Para penonton, ya berikan tepuk tangan yang meriah untuk kaya gajah lagi munggah apa ngono, apa munyuk lagi ngopo ngono loh. Kowe munyuk. Yang biasa aja gitu, biasa. Rumangsamu sampean munyuk. Lah. Lah pancen sampean munyuk wedok, aku lanange piye? Aku. Ya luar biasa, matur sembah nuwun sampun dipun timbali wonten Ngadirojo Madiun. Ngadirejo. Ngadirejo ya. Oh bukan Rojo, Rejo. Rejo Kecamatan Wonoasri. Wonoasri Ngadirejo Balong Kore. Balong Kore wonten dalemipun Bapak Darno. Bapak Darno ora Bapak Durna, ngawur. Darno, D-A-R-N-O, Darno. Nah. Nggih. Terus? Lan kula nderek mangayu bagyo Bapak Darno. Anggenipun sampun bolo krama kagen putranipun inggih menika Mas Dika kalian Mbak sinten wau namine? Risti. Risti, Mas Dika kalian Mbak Risti sampun kalih tahun ke pengker. Kalih tahun kalih tahun utawa setunggal tahun kepengker ora kepengker. Kalih lah wau kula sampun bicoro-bicoro. Waduh, ayo. Kalian Ibu Darno ngaten kula tanglet Bu Darno napa sampun polokrama sampun dangu putranipun. Inggih Mbak sampun kalih tahun kepengker. Ngaten kalih tahun Pak Cahya. Lajeng sakmenika putrane nggih sampun napa niku? Apa itu? Lahir itu apa sih? Sudah umur 14 bulan. Nggih, lahir niku basa Jawane napa to? Bayek. Babaran. Sampun Wis suwile babaran, babaran pun kawan belas sasi kepengker. Ya kula nderek seneng, nderek remen, nderek mangayu bagya, pokoke anggenipun palakrama saged awet, dangu, saged langgeng anggenipun bebrayan. Lan putranipun saged migunani tumrap nusa lan bangsa. Lan la saged ndamel bangga tiyang sepuhipun. Bangga ki apa? Apa ya? Bangga ya apa ya basa Jawa? Bongbong. Bombong. Bongbong tiyang sepuhipun Bapak Darno kalian Bapak Darno wis engko iso sukses ing ngajeng tembenipun. Karang dasaripun Bu Darno menika pendidik. Pendidik, guru, nggih. Kula tangleti. Guru napa, Bu? Basa Indonesia napa Inggris? Dua-duanya. Wah, bilingual bahasa. Wah, guru iya. SMP, guru bahasa Indonesia lan guru basa Inggris. Ngerti ngono aku les Bu kalian jenengan. Oh, monggo Bu Darto saged minggah kula ajeng mboten. Oh nggih, kula ajeng ngraketaken pasederekan rencananipun. Terus to sing kakung Pak Darno ki mbiyen ngasta ana PU, Bu Darno dados guru, putrane ya ning PU, mantune ning PU, ning omah sik dodolan gedang. Walah tenan. Niku. Iki lho jiro luwi didol lho iki. Saniki gedange punya sendiri, Bu. Wo gede-gede gedange ya. Gede-gede. Gede-gede gede-gede. Ageng gedangipun. Wah, menika berarti nggih ibu niku selain pendidik, nggih bisa apa gemi anggenipun nglumpukaken apa? Harto. Hah? Nglumpukaken Arto. Arto menika saged mbiayai menika anak putu bisa sukses semua. Wis doane ngaten mawon. Menika kathah pendidik-pendidik yang datang juga, Pak Cahyo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Dua-duanya putra dari Pak Darno sedaya sampun palakrama. Nggih. Jenengan aku arep takon, sampeyan rabine kapan? Kula. Heeh. Tolong jangan tanyain soal rabi ya. Kenapa? Karena rabi itu hal yang pribadi dan sensitif. Gue bukannya aku nggak laku-laku gitu, enggak. Bukan soal aku nggak laku-laku itu enggak. Aku kuatir loh Mbak Elisa. Apa? Kuatir, rabi-rabi aja ngenteni aku aja loh ya. Ya mau masa aku sing nomor loro lah Pak. Ora ya. Wah, nek kula kalian Pak Cahyo dados sik nomor kali. Ampun nggih, aja Pak yo tak goleki sing bener-bener setia. Loh, aku setia. Aku Tresno setia. tenan. Tresno aku yo an. Iso nganu nguripi. Wah, nguripi aku dalang kok. Ayo. Piye, golek sing piye neh? Ayo komplit. Lucu. Loh, lucu darder ket sore ngono ayo. Ayo. Apa meneh ya? Trampil. Trampil no aku, sawangen ora trampil piye to? Hei, lho trampil. Ayo. Ora gampang kesel. Oh, aku semangat telung bengi saya geni aku malahan ora nggih. Apa meneh ya? Ngayomi. Ngayomi malah sak rombongan tak ayomi kabeh. Ngayani. Ngayani sinden-sinden untuk gaji lantaran saka aku nyuwun Pak Darno lho. Kok komplit ya? Apa sing durung ana? Masak iso ra? Masak. Kowe piye to wong lanang kon masak piye? Loh, dalam rumah tangga itu nggak harus yang cewek ning dapur apa ning kasur. Kabeh ki kudu seimbang gitu. Kayak nek ngerti-ngerti sing wedok pas loro, ya engko gentenan tak masakke apa Bu? Wah, enake bos senenge nek dadi bojone. Ya tulung ya Pak gawekno sego goreng, ndoke matane loro. Malah aku wegah lek karo kowe matak-matakne bojo ngono iki. Malah spesial ngono lho karepku no. Nggih. Mbok menawa ini agamane sami kalian jenengan meneh Pak Darno. Nggih. Napa nggih? Oh nggih. Pak Lusius. Ayo. Nggih, kula nderek memuji. Kira-kira doa yang terbaik menurut jenengan, ayo pripun niku? Mempelai berdua. Loh, yang jelas itu kalau untuk mempelai itu kalau sudah disatukan oleh Tuhan itu nggak boleh dipisahkan oleh manusia. Ya, kuwi satu untuk selamanya. Kuwi sing kudu dieling-eling. Aja mendua, aja nambahi, aja dicerai-beraikan. Oh, ngono. Kuwi aku ora nambahi aku iki, gur mengembangkan aku ki. Mengembangkan usaha. Nggih, derek. Ngaturaken panglipur. Nggih, wau enten sing Kados ngersakaken sedanten. Anu Mbak, podang Napa? Kuning, Mbak. Ayo niku sing Podang jenengan kuning, waca wau kan nggih. Podang kuning sing Oh, dikersake. nggih, siap. Coba Niki kaya nggih apa? Wonten saking sinten? Pak Pagi. Pundi Pak Pagi remek? Leres Pak. Pak Pagi nggih. Oh, nggih. Ngersake napa? Podang kuning. Podang sama. kuning. Oh nggih, coba kaya Sampun apa. menika wonten saweranipun setunggal atus Cocok. ewu. Yen sampean karo Mbak Tatin ini dadi bintang tamu pas. Sampean ki ratune podang kuning, Mbak Tatin ini loro kuning. Lah ya kuwi pas kuwi ngono kuwi. Wah, mripate plerok. Lah iya. Lerok. Lah iya. Upama Mbak Tatin dadi guru iki wangune guru apa ya? Hah? Guru olahraga, bener Pak. Itu guru yang baik nek dadi guru olahraga. Kok iso? Pamane engko nek murid-muridnya wayahe jam 6.30 kudu lari muter lapangan ping 3. Bu, aku kesel ya, aku tak jajan yo. Ya kono le jajano. Ah, kuwi jenise nek Mbak Tatin mesti baik kuwi. Baik apa kaya ngono kuwi ayo. Dadi ora susut malah saya nambah ya. Heeh. Podang kuning Mbak Oke, Lisa ya. siap. Iki tombo kangen suwi ora petuk karo jenengan Jian. Nggih, he, Pak. Kanca-kanca Madangkara Mas Aji masih takon ae ora. Nggih. Kapan Mbak Elisa? Kapan Mbak Elisa? Eh, Mas Aji nggih. Iya. Nika saged kepanggih benjang nggih kepanggih wonten Jakarta. Loh, Oktober kalih panjenengan. Alhamdulillah. Nggih, terima kasih Mbak Elisa. Nggih. Monggo dipun bawani coba kaya apa? Podang kuninge. Nadyan wujud temong peksi agawe talining brang Ya yo, ya yo. Alus manis nengsem make Nano nano. Wasawengkan kung la goleki si podang jenar iba bunga hingatiku nyanding bisa dadi tombo. Yeah. Oke, wilujeng niskala. Sekena kita mbok kangen suarane Mbak Elisa. Wah, temenanan. Ya Mbak, dibacutke langsung dandut kemawon. Monggo Mas Noval. Yuk. Oh! Sukses untuk Bopo Darno kalian keluarga. Damai sejahtera barokah. Berat disampirke. Macet karo macet oke. Hoi. Slak slak yo. Awas. Hei. Oi. Ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Elisha Orcarus Alaso. Matur nuwun, sembah nuwun. Wis pancen ya suarane apik, piyayine ayu, pinter, cerdas. Ayo sekolah ya dhuwur. Wah, tenan. Yo, saiki genti nanjake bintang tamu sing awake kaya kowe, Mbuk. Ayo. Ayo ndang diglundungne rene drime yo. Ayo. Ayo. Aku nggumun sinden liyane iki do sumeh-sumeh lho. Liyane mesem guyu sawangen. Lambene le nyuwongot nganti kena nyantolne kethu kaya. Wong ditimbali rene kon nglipur parandene dheke ulate elik. Ayo. Wis ben, ayo. Ya dikurmati, ya dikurmati. La ilaha illallah. Ora Tin, ayo, ayo. Coba kaya apa Mbak Tatin Lestari Handayani Titot. Wah ya, ya coba teko Sentolo iki ya. Nganggo apa? Ayo hormati coba kaya apa warung pojok. Yo ngormati Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Oh. Hey. Hey. Awakmu ya ora nyawang mau Elisa lho. Kebak tata krama sopan santun. Sinden disalami kabeh, dalange disalami. Lah kowe ora nyalami aku iki maksudmu piye ngono kuwi? Sapa wonge Elisa wis dicantik-cantikke. Gandeng aku sing maju kok drem digundhong iki maksude piye? Lah awakmu lemu apa ora? Ya lemu Mas, ya lemu rek ya ora ngemuni drem. Lah apa? Nangka blonyo. Nangka blonyo mengarep kok. Apa ke? Biasane kan nangka kuwi enak legi manis. Lah ya sik madhep ora ono guyu sik, mesem, mesem. Nek karo masyarakat ten mriki ra apa-apa guyang-guyu lah aku nek karo dalange wong ya ket mau nganu aku terus kok ya. Lho, sampean iki iso teko kene ditimbali. Kok sik ta? Ditimbali karo Pak Darno. Iki uratku kenek ketok iki. Ditimbali karo Pak Darno, kuwi mergo lantarane aku. Lah upamane Pak Darno anu bintang tamune sinten napa Elisa Mas Ayo. Mboten sah. Mboten sah Elisa, mboten sah Tatin golek bintang tamu liyane. Sampeyan lek ora sida entuk rejeki nang kene to. Lah kudune matur nuwun karo aku. Lah nggih kula matur nuwun Pak Yoyo. Lha sing apik ngene, matur nuwun Pak Dalang nggih, ngono kuwi. Lek ngono ngece. Tergantung kok ya. Jenengan ket mau ngelek-elek aku terus lho. Aku dandan ngene iki 2 jam kok nek tekan kene kok donekke tong. Donekke limbuk apa meneh mau? Kowe ora ngerti. Nek iki ratune podang kuning nek aku lara kuning bareng mau. Lah kowe lara kuning apa ora? Ora. Lah ora ya aja nesu, nyatane ora kok ya ngono kuwi. Mula wonge aja gampang tersinggung. Lek gampang nesu kaya ngene nuwun sewu. Elisa ya awet enom kaya ngono, sik cantik kaya ngono. Sampeyan susu saya tuwek lek nesu terus ngono kuwi. Kula kandhani nggih Mas Jalang yang terhormat. Lah iya, hormat. Maksudnya kula niku tergantung mungsuhe. Nek mungsuhe iki apik, aku ya apik. Ngono ya. Aduh Tatin, ya ampun. Sugeng rawuh wonten ing Adireja mriki Mbak Tatin nggih. Pripun kabare ya ampun. Sakniki kok awake ya ampun, luar biasa. Jan kaya bulus. Aku tiwas guyang-guyu lho, Mas. Bulus ki apa kleru? Bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah ya lek kowe ndang bulus apa kleru ngono kuwi. Lah ya rak ya Bu Tatin apa Bu Tulus, ora bulus. Kok ta, kuwi aja ngene. Kae lho jenenge iki jenenge Bu Kesi ya. Iki lak bojone Pak Cahya. Berarti kan iki bojone Bu Cahya utawa Bu ya Bu ya ngono kuwi wis kenek. Ngono kuwi. Ora perlu sampean memprotes seperti itu. Kesi jenengan donekke buaya lho. Buaya. Kupingmu bosok kuwi ora. Buaya ya buaya buaya ora. Lah iki mah keteke. Lah ya ning rak ya sing penak aku kan. Lah kene salim kene. Ora suwi ra petuk bareng salaman. Kene coba kaya apa Cahyu. Ayo. Ayu banget kowe disawang kok sedotan. Ayo ngene. Sedotan wis sing ana cendole to, dadi genah bruwet. Heeh, kene salim kene. Lah sampean umure rong sepiro. Cantik. Munggah ora? Munggah rene no. Biasane lek ya munggah dhewe ta kowe. Ayo kene Cahyu nggih. Pripun kabare sehat nggih? Alah tangane kasare aja. Lah nyekeli wayang bendina karo cempala ora kon kasar piye ora nggih. Ngene ya lumayan rada alus sithik. Ya alus, lumayan lho wong lanang kaya ngene iki. Lumayan apane? Garise iki cetha iki. Lho. Garise piye? Garise iki tegak lurus menuju surga ngono kuwi. Amin. Amin. Silak kesusu po? Lambemu tak kotak pisan iki ora. Lah kok menuju surga maksudnya? Sok kabeh kan ya kabeh nglakoni kaya ngono kuwi. Kowe pengen nang neraka dhewe kowe. Ya ora. Lah iya yen ora ya ngono, sing apik. Nek karo nang umpama aja ngendhake iki ding rasah wae rasah. Heeh. Kuwi lho, delok Mbak Elisa ngagem bayake lak padha karo sampean, jarike lak padha. Ketok singset, langsing, indah, memuai. Kuwi sampean ngangge bayak aku iso ting pecuwotot kabeh piye ta? Tak andani ya, Mas. Jenenge menungsa urip nang alam donya kuwi ana sing cilik, ana sing gedhe. Betul. Lah kuwi iki ana wong sing seneng sing cilik, ya ana wong sing seneng sing gedhe. Nggih ta, Pak, Bu? Nggih. Oh, direk. Lah kae muni nggih mergo kok pentelengi wedi kabeh kok asine ora ngono. Lah kon milih ya milih sing langsing ngono kuwi. Ya ora mesti jenenge wong seneng ki relatif. Relatif piye? Kaya jenengan barang kuwi nek dole mungal ngene Pak Yoyok kuwi ganteng, Pak Yoyok kuwi manis. Ning bagiku ya biasa aja. Ya mergo atimu kuwi serik karo aku kok asine. Jajal pomo kowe tak lem terus lek ngelokne aku ganteng asline. Ayo. Oh to. Ganteng nek saka kene. Oh, terus? Nek tak cedhaki ngopo? Kaya apa ya kuwi kuning-kuning iki? Kaya napa, Pak? Kowe aku madake dalang jumbleng apa piye arepe? Ora lah, jenengan kan ngagem kuning, piyantune nggih kuning, dadi kuning padha dene kuning ngono lho kok le. Ha iya. Pun mau ngarep ngepruk wae niki. Ket mau Lah isine karimu suwe. Benjang malih nek nanggap dalange mboten saniki nggih. Ora iso kabeh sing penting dalange luwih dhisik bintang tamu iki keri iso aja iki karepmu piye ora. Salah Ngono kok. kudune tamongi bintang tamu kudune Pak Darno, Ibu, matur nuwun sampun ngundang Ki Cahya Kuntadi satemah kula saged katut sowan wonten ing mriki. Kudune rak ngono Ya awakmu. ora, Pak Darno kuwi mergo pengen ngundang aku ro Elisa terus lagi golek dalang. Oh iya bener Tin, aku mau diweling karo Pak Darno ya An. Apa? Mangke menawi Mbak Tatin pun rawuh tulung nggih bar wayangan mboten sah kondur teng Kulon Progo teng Yogya mriko ngono. Sampeyan kon keri kene sesuk. Lah ngapa? Arep nggih seret-seretan putune lho. Oh, ora ngelingi dalange wis duwe bojo. Kempit. Aku kok antem ya langsung semaput lengene gedine semono. Ayo. Ya ora nek semangat. Ndongakne sik Mbak Tatin, ayo. Kagem sinten? Ya mantene. Oh, kagem temanten, nggih. Iya. Pokoke kagem temanten kekale. Sopo asmane? Ayo. Mas Jika. Heeh. Sing Karo Mbak putri. Risti. Heeh. Apal padake. Pak'e asmane sapa? Pak Darno. Buke sapa asmane? Bu Darno. Ngawur, iya pancen statusnya ngono. Lah, aku Namanya siapa? Lah Ngono mau lho. Pak Yoyo ya Bu Yoyo. Oh. Ya ora ngono iki lho. Tak terangne iki lho. Ibu Su sapa? Silo. Susilo Wati. Nah, Susilowati, Nggih. SPD. SPD. Dungane piye? Jenengan apal wong maca kok ya. Lho nyapa wong maca sing diwaca akeh didurusi akeh kok. Lek sir maca ya maca lho awakmu. Biasane yang ngono ya kok sambi maca koran lek ayo ndang ngono. Ndang. Maca koran pun ndelok TV. Piye dongane piye Mbak Nggih, Tatin? kagem temanten kekalih. Pokoke aja sepisan-pisan ngomong pegat nggih. Pokoke rukun sampai maut memisahkan. Amin. Ora kaken ninen-ninen dilelehkaken ninen-ninen nek wis tuwa pegatan kan ya ora entuk. Iya. Dadi sampai maut memisahkan. Betul, betul. Kagem luar keluarga biasa. besar Pak Darno mugi tansah pinaringan sehat, Amin. lancar rezekine, mugi tansah ayem tentrem nggih Pak Bu. Nggih, nggih ngenjang saged wayangan malih, dalangnya gantos nggih. Lambene elek tenan iki nganyele iki ora ya. Kene nek dipales ngono genti wae arep nesu. Kak ora nesu ora apa-apa, gantos ya ora apa-apa, ayo. Dalange dudu aku, bintang tamune ya dudu awakmu, dadi padha mrongose. Oh nek udu aku tak dongake udan deres. Apa kowe pawang udan kok ndongakne elek? Ayo. Ya mbok menawa. Kowe tak aturi prisa Mbak Tatin. Napa? Ini panjenenganipun Pak Hari Wuryanto wis kepareng rawuh. Nah, Oh, nggih. ini juga saudara akrab sekali dengan Bapak Darno Nggih. yang insya Allah akan mampu membawa Kabupaten Madiun semakin indah dan juga harmonis. Nggih, luar biasa. Aturana rawuh rene. Ayo, coba kaya apa? Nembang karo sampean. Apa? Pak Hariwur Kon piye? diaturi munggah panggung no. Oh nggih. Monggo Pak, Pak Hari. Oh nggih. Monggo monggo Pak Hari. Monggo mriki kula entosi. Masyarakat pun ngenteni Pak Hariwur ora mriki Pak. Mriki Pak, nggih, nggih. Nggih Pak, nggih. Atos-atos salaman kali beruang, Pak, nggih jenengan. Sugih dhuwit tegese lho, Tin. Ayo nggih, nggih. Ra, aku ngerti beruang mesti ya beruang kewan. Nggih. Bu Hariwur, bekti kula sehat selalu, amanah. Amin. Nggih, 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 nggih. Monggo menika. Wontenipun nggih namung niku, Pak, sindene nggih. Mboten napa-napa niki pun disuntik kok, Pak. Dadi aman. Nggih. Panjenengan lak ngerti Mbak Tatin aja sembrono. Pripun? Beliau Pak Hariwur adalah Bupati Kabupaten Madiun insyaallah. Oh, nggih. Amin. Amin. Nggih. Monggo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu wabil khusus panjenenganipun Pak Darno ingkang kagungan kersa mugi-mugi anggenipun kagungan kersa tansah rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Amin. Yes. Temantenipun tetep guyub rukun, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Alhamdulillah sampun dipun paringi momongan. Leres Bapak. Nggih. Alhamdulillah. Niki namung nderek mangayu bagya, mugi-mugi Masyarakat khususipun Ngadirejo tetep guyub rukun ngaten nggih. Amin. Niki amargi kersanipun napa niku nggih ayem tentrem emut masa perjuangan ngendikanipun Mas Yoyo. Leres, kelingan dek zaman berjuang. Caping gunung Mbak Tatin, nggih. Oh nggih. Menika sing nembang panjenengan, Pak. Nggih, Bu Tatin. Bu Tatin jenengan kok malah arep merintah wong piye to Tin iki? Aku ki takon. Ora nggih. Angel men. Sing ati-ati cedhak karo pejabat barang kok ya. Aman nggih, Pak nggih. Aman. Jenengan tak nggih mboten napa-napa ta kula cedhaki ngenten. Mboten. Mboten. Kok gumujeng ta, Pak? Lah terus pripun? Mosok nesu. Mboten sandredeg to. Biasa mawon. Alhamdulillah. Ora ngerti to. niki, nggih. Pak Hariwur ki PSHT lho. Pencak silat. Boleh aneh-aneh di T kok ayo. Di apa? Di T. Lah ora apa-apa kan jenengku Tatin. Wah. Sama-sama Oh, T iya. jadi Titat jodoh. ya, titat ya. Bener kowe. Awakmu lek cedhak karo Kyai Kakung sur sugih kok malah cerdas men Tin. Hah? Ya, Cerdas. kandhane aku delok-delok mung suwe kok ya. Ya sampean sing bawa pangkur sik. Oke. Kula Pak sing Nggih. bawa. Monggo. Kok kaya gila to Pak? Kok nek ngematke gur sethithik mlerok tok. Iya. Ya Tin. Sik iki kok ana laler nandi-nandi to iki. Mula kowe adusa ora. Sinden ora tau adus ora. Saking dene iki lalere kok ya. Aku kan manis dadi dikruyuk laler. Ah iya, kencing manis. Wah, pancen dalang. Ya Tin. Iya, oh ya yo ya yo. Sareng mangap iki lho. Sawane aku. Kok malah guyu? Lah ya, ora. Sinden kok mangap ae. Lho, nek arep nembang mengutarakan tembang rak ya mangap. Pas mau lek nek laler to. Kowe mangap nyemplung akhire ayo. Untung. Panjenengan niku HP-ne kok muni, Pak. Kula wonten mriki kok, Pak, mboten sampeyan mirsani HP, nggih. Langsung mawon niki. Oh nggih, nggih. Pun disaki mawon nggih. Ayo Tin, jonane tak kuwetak tenan kowe. Ora lah nganu Pak anu kuwi lihat YouTube panjenengan. Oh iya. Iki kan disiarke wonten streaming to. Nggih, mriksani wonten HP lah wong wonten ngarepe enten wis cetha makna ngenten kok. Pak. Ngapunten Pak, ampun cedak-cedak wau apa dirubung laler niku. Ya Tin. Kok aku mau pas dhewe iki jane ora dirubung laler lho. Ayo. Ya. Saben bengi nyawang konang. Jengleng mboten, Pak? Sekecane dipun jenggleng mawon. Oh, nggih. Nggih. Tujune kok Tatin ngelekke lho nggih. Siap kula jenggleng bar niki, Pak. Yen memajang among karo janur kuning. Pripun Pak jenglengane? Luar biasa. Luar biasa. Nggih, biasanipun nek ten Jogja niku nek jengleng sepisan pira ngaten lho. Mbak Tatin ini ora ngerti. Piyayi iki maindit ning wayang. Wingi PSHT ya kepareng-pareng dawuh aku. Sok tanggal 25 ulang tahun Arta Kencana ki ya wayangan ning lapangan Onasri. Yo kaya ngono kuwi. Anu dalange jenengan? Yo jelas ora. Bintang tamune sapa? Bintang tamune sesuk kuwi Mas Kritik karo Kluthuk. Heeh. Kula selo lho, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Siap. Pak Hari ampun ajrih lho Pak, nunggu kaya ngono ae wedi lho. Ayo. Anggenipun santai mawon dianggep kaya nek anu napa nek anu ya suami istri napa pripun. Weh. Alhamdulillah. Asli di panggung nang panggung ngono lho, ora tenanan. Ya bacot Natin. Nggih. Kembang wae wetan gunung. Matine ketanggor piyayi kaya Pak Hariwur ngono iki dheke mati kutu. Iya. Piyayine mendel ora kakean guneman, mung apa butuhe, ning walaupun tidak banyak janji sudah terbukti ngayomi marang warga masyarakat Kabupaten Madiun lho. Alhamdulillah. Dipun sayangi, dipun tresnani kalian masyarakat. Alhamdulillah. Nggih. Panjenengan kersa nembang, Pak, nyekar. Nggih no. Nggih, niki wau nggih tumut kadose nggih. Nggih, monggo. Panjenengan anu rumiyin. Oh nggih, anu bareng-bareng, Pak. Nggih. Oh, nggih. Tintengane, Mas. Pacitan. Asma niku, Pak. Nggih. Pacitan serui jenang. Aku sing benake nggih. Sing atase Bapak calon bupati kok wedine karo Tatin. Biasane nembang jenengan sae lho Pak, biasane apik enek Tatin kok dan ketoke terlalu cedhak kula tak ter mriki Pak, panjenengan mriku dadine mengke men mboten grogi ngeten nggih. Pripun Niki Bapak? anu. Nggih. Mrikine horeg niku bingung kula. Lah gedine semene kok pancen. Wah, ngenyek awakmu Din. Mboten kula niki lho. Pripun Pak? Kula niki keberatan niki. Oh, Oh, wong kula kok udu aku. Nah, dalang iki arep mancing-mancing. Panas udan, ngoten Pak Ariwur. Panas. Panas udan. An. Ayo Tatin parikan Tin. Ayo. Ya yo ya yo. Buat siapa dulu? Bebas. Bebas. Oh, nggih. Sapa sing lemu? Ana ula. Iya. Apa sing dawa? Cendak buntute. Heeh. Mugi keluarga Pak Darno sehat-sehat awake. Allahumma amin. Menyang sumur. Areng lalu apa? Kosek to lambimu. Menyang kok sumur iki areng apa? Menyang sumur ana wong manis. Bersama Pak Hariwur Madiun Harmonis. Amin. Biasa. Nggih, bismillah nggih Pak nggih. Panas udan. Panas udan. Aling-aling. Caping. Gunung. Yuk. Nadyan. Nadyan wadon sarata Swara suling ngetan kali ngulon masuk langgam caping gunung sesarengan kalian Bapak Hariwur. Jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis manang keturutan sing digadang. Agung. Yen mendung tak silihi saping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja. Kene ora ilang gone padha lara apa. Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Hari Luar Wuryanto, biasa. luar biasa priyayi budaya ngayomi seni lan warga masyarakat nggih. Niki Mbak nuwun. Lagu wajibe masyarakat Madiun ngendikane. Panas. Panas, panas mlaku. Oh nggih. Oh, nggih. Malih mboten napa-napa. Nggih, nggih. Melih, Monggo. Pak, nggih. Panas, panas mlaku. Ora gawa payung sandale diseret dramane mendung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Madiun Ciamis janji rukun tetep harmoni. Madiun Ciamis kok. Yuk. Panas-panas laku ora gawa payung sandale diseret dramane mendung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Madiun Ciamis janji rukun tetep harmoni. Matur suwun Pak Cahyo, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Pak Darno tansah rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak Hariwur katresnanipun dumateng Pak Darno lan ugi sedaya warga masyarakat sumrambahipun Menika napa, kanca-kanca. Pak? Alah dadak repot-repot, Pak. Matur nuwun. Modele lho nek entuk dhuwit nek kemenyek. Lah ya kabeh diparingi aku ya alhamdulillah. Mbak Lisa berdiri ngancani Mbak Tatin. Ayo. Nggih. Wah, coba kaya apa? Wah. Luar biasa. Ayo. Iki dulurmu lan wedok iso kaya ngono iki piye lek entuk dhuwit? Wis biasa Wes iki. biasa, udah biasa. Ini kan yang dibagi satu-satu. Ah. Sing ora dibagi siji-siji wes biasane wes diincer. Ya kan biasa ngono kuwi. Iya. Ket jaman Pak Eno. Iya. Jan gemi kok. Neng iki ya biasane ya tetep jaluk neng anu wakil aku ngono lho. Jane ya didum ya. Didum. Oh, iya. Ayo ngaku ora. Ya didom ning carane perbandingane cara 100 sih kowe sing 7 aku sing 3. Lah aku sing jaluk kok. Lah. Oh. Bareng ngomong ngono Aku malah diawak. mekrok to malian. Bareng ngomongne dhuwit mekrok te lah. Ah ya ngono kuwi. Oh ya aku ya ngerti kowe mbiyen ngajari aku piye srepek playon ngono ning jajarku dadi ya ora apa-apa kowe sing akeh ora apa-apa ora masalah. Ya ngono kuwi jenenge kanca iki. Pasok aku pasok. Ning saiki Mbak Elisa dhek ya sugih to akhire. Sapa? Sugih apa ora? Sinten kula? Kuwi lho Mbak Tatin. Mbak Tatin. Oh, tukang ngemploki saweran ngene lho. Ya sugih kok. Kok ngemploki? Maksude piye ngemploki? Ora paribasan. Lah iki mau Elisa sing ngomong kok kowe menteleng karo aku nyapa? Lah kok- Elisa ki omong ki entuk 3, kowe entuk 7 kaya ngono kuwi lho. Hmm. Berarti ngemplok nek kanca-kancamu kuwi berarti ngono kuwi. Ya ora, jenise ngono kuwi mbiyen. Nek Iya. sapa sing maju kuwi jatahe sing luwih akeh. Nah, iku sakjane adil itu tidak berarti sama. Ora Rungokno. berarti seket-seket. Rungokke. Mergane sing maju sing nyambut gawe Mbak Tatin yo aku sadar diri kowe sing 7 aku sing 3, Mbak. Ngono. Rungokno. Wah, beda karo Madangkara lek ngono kuwi. Apa? Madangkara pamane Umi maju ya. Heeh. Entuk kaya ngono kuwi. Ora mung didum karo ibu-ibu waranggono, pengrawit kabeh didumi, peniti didumi, Komplit ya, tukang sound didumi, streaming tanpa adanya YouTube nggak mungkin seorang Tatin bisa kondang sampai Madiun ngene iki. Heeh lho, Mbak. Kuwi kapan toh? Heh? Kapan? Tiap hari ngono kuwi. Sapa sinden Madangkara? Madangkara. toh? Anak aku tuh sinden Madangkara kok. Ya nekat tenan. Angel iki. Lah piye? Oh, pendiriane tetek-tetek Mbak Tatin yo ngono. Wis terkenal. Lah ngono, saiki nembang cah loro, ayo. Nembang napa? Mau tembang-tembang lawas saiki sing ala sekarang men dicintai oleh anak-anak muda sekarang lan mempelai berdua supaya bisa lestari. Weh, lestari, siap. Monggo para kadang-kadang Madangkara katur sedaya para lenggah tembang lestari. Ugi ngangge pareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel sugeng laras sedaya kemawon. Mbak Tatin melawan Mbak Elisa. Yuk, dados.